Wong urip iki mung 3 perangan kok, Den. Raden Antasena, 3 perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau. Manut marang Gustining kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane, tegese nganti rampung len netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sapiturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita. Ngono kae jane unsek ana piye apa? Kuwi jane padha uripe karo wong nang alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ranti pangkat apa mendita. Ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sifate pendhita. Dilakoni